Nadyan wujud temong paksi dereng Pak kok hae to piye to jenengan iki ah lho iki wis mengapali sik sadurunge hae kok nggih monggo golek isi podan jenah biasane gantasan mangga Mas musik pangarsa menawi remen kalih budaya menika anggone ngaturi kebijakan menika penak. Penake piye, Mas? Lah ya jenenge kebijakan wis duwe dasar budaya iki ya kebijakane mesti bijaksana. Oh, wicaksana. Nyenengke kono karo kene, ora bancindi banciladan. Oh, ngaten. Iso adil, ora abot kene abot kono. Oh, nggih. Ngaten nggih. Lah ya ngono kok lho. Aku lho nganti lali tekan ndi? Iku mau lho tekan kono mau lho. Hiba bunga ingat nyanding bisa bawanipun sampun Pak inggih nika kalajengaken nggih podang kuning minangka tembange kunjuk Bapak Pangarsanipun dusun Siti Mulya kalah sedaya perangkat-perangkatipun ya matur suwun ndereke kula sekadang yen lewat aku kelingan Bye.
dadi ngopo kok ya. Pancen wis ngerti aku nek mbok jarak kok iki mau. Nggih. Mboten napa-napa nggih Pak Enggi. Jenengan nek nderek gemujeng napa, Pak? Ngertos. Oh, kleru. Masamu do ora ngerti apa piye? Lah, berarti menika pertandake yen Bapak iki nyemak tenan. Iya, gatekke tenan Matur nuwun nggih, awakmu. Pak. Heeh. Jane penyanyine ra duwe sin. Wis kleru kok matur nuwun ya. Ini mboten apa-apa niki kula bacotke maksudnya kan sadèrènge podang kuning niki jalan-jalan teng Gubuk Kering. Lah, mau ngerti ana manuk sing nggone pari-pari kuwi iku. Jenengan ki aja. Oh, bener-bener aku wis ngerti nek mbok jarak kok tenan aku ngerti. Ngerti. Ra nggih leres no. Dadi teng Gubuk riyin. Tengok-tengok teng gubuk cerita-cerita ya toh? Mangke kepanggih manuk. Nah, manuke keleres podang kuning. Nggih. Maksudnya piye ra guyu iki? Manuk kan miber teng sabin ra akeh manuk. Lah ya. Ah. Sing siji mencokno kowe plak. Aku ra seneng manuk kok, Mas. Lho. Senengku duit. Lah kok dadi telu? Heh? Lah, piye maksudnya? Manuk kok dadi telu iki piye? Ayo. Ayo bajotke. Ampun Pak. Wis kadung dadi anak, nggih Pak. Cedetan sajroning sekarang
kandamu kok ya. Gitu, No gubuk Pak Mas. asmara kae no gubuk tengok-tengok ya mirsani ndeleng ana manuk wedang kuning. Nggih, pas apa?